Waduh, waduh, oi. Oh, pimpinan Pak Soeharno keleluri maring Budaya Mukya Jaya Kelaminya
Os iya Duling Surya Rino Cesa Karma Ade Nyo angadan marang ungguling perang nyoto satriya kang yekti
Bos. Oh. Bos. Sikro nayaka langayai karya pakaryaning praja gumrekut sengkut sancut tali wanda manunggal setya dampyak diinom asri swarane gumuruh samya rebut ngarsa ngestu padha dawuhnya sang nata sajuru-juru budaling wadya